Sumeneng. Saking Mbah Mitra. Oh,
Dirungokke tenan. Eh sebelah hawane iki jan kaya penyanyi baik-baik. Alusan tenan. Lagu ki apa penyanyi? Maksud iki penyanyi halus. Jelek-jelek. Sinom, sinom urut desi sisan sing halus. Hades. Mbok saka kowe ta? Hah, gedang ayo. Nang nangan. Nolat. Hades. Nolat dolan. Kokian S. Terus jadi tolak, wes jam. Suara sulit. Dek tini melu toh. Mama huruf. Oh mama. Mama gedang. Mama bareng huruf. Ayo mah. Gimah. Gimah. Ayo mah, gimah. Mama huruf. Mas Bayan kok ngono kok mama. Sing di mama apa? Jare mau dinyang 200. Lah. 300 mah. 300 lah iki aku 200. Dinyang iki swarane sak ndase. Oh, sak ndasku to. Ala tak kekke no langsung. Kapati. Dijob sak yuta ya ora mangkat, biasane 500. Lah,
Ala karo dilat diesel. Ki lho. Mbahmu. Kompresor. Lah iya ta. Bos kurang bos ngatet ta ya ngono kuwi. Dinapsu. Apa? Raduli kepandang saraya bal-balan kaos biru udah luka lan aja biru kono aja kono nebing siang agak dhisik. Lah mburi mau degane kok degane ora ngenteni. Degane kono. Dikae becik ora niteni kuwi penyanyi. Kok iso iso. Lah dhuwit 50 ya mentolo digowo. Eh, saiki nek awake dhewe 50 lak oke ya. HP nek 5000 di SMS wae. Ya Allah. Oh, jeje. Oh, siap. Iki dirampungke nek artis kok Semarang. Oh. Siap. Mama, tutup Ma. Hama. Nah wis ambemu apik rak tutupen rak. Ayo. Hama. Hama. Dek entuk kanugrahan aktris.